Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal menika kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat ingkang sampun dumugi ing piwucal kaping 11. Ingkang ngagem judul apa maneh sing bisa tak lakokake. Saderengipun kita lajengaken piwucal menika, monggo kula badhe waosaken ayat pengetan kita ingkang dipun pendet saking buku Yohanan pasalipun 18 ayatipun 37 mekaten firmanipun Gusti. Sang Pilatus banjur ngandika, dados menapa panjenengan menika inggih ratu? Wangsulane Gusti Yesus, panjenengan sampun mastani bilih kula menika ratu. Inggih menika perlunipun kula lair lan inggih menika perlunipun kula dhateng donya supados kula neksenana ing kayektosan sinten tiyang ingkang aslinipun saking kayektosan mesti mirengaken swara kula. Monggo kita sami ndedonga. Duh Rama kang jumeneng ing swarga langgeng, kawula ngaturaken gunging pangaksami. Wekdal menika kawula saged nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Lan sak menika kawula ngundang kuasanipun Gusti Yesus supados sesarengan kalih kawula sami rikala nyinaoni piwucal sekolah Sabat menika. Sedaya kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek sedaya, menawi kita waos piwucal sekolah Sabat kita menika, judul menika nggih menika pitaken ingkang sae sanget. Apa maneh sing bisa dak lakokake. Niki biasane pitaken ingkang dipun paringaken kalih seorang pelayan ingkang badhe nglayani. Biasane nek ten bank nggih menika satpam utawi resepsionis lan menika saged dipun lakokaken ing rumah sakit. Nggih menika Rumah Sakit Advent Bandung biasane para pelayan menika langsung nangkletaken malih dumateng pasien lan keluarganipun napa malih Bapak Ibu ingkang saged kawula lakokaken. Nah niku pitaken ingkang napa nggih mengandung pelayanan. Sedaya ingkang dipun kersakaken kalih pasien lan kalih keluarga menika, para pelayan ing rumah sakit menika nggih sedapat mungkin nglayani napa ingkang dados ingkang dipun kersakaken keluarga sedaya menika. Ha niki sing hebatipun menika, sing taken menika boten menungso biasa. Pitaken menika nggih menika dipun tangkletaken kalih Gusti Allah piyambak, Gusti Yesus piyambak, nggih dumateng dumateng kita sedaya menika napa ingkang perlu malih lan dipun tangkletaken dumateng Gusti Allah piyambak. Napa ingkang perlu? Nek kita nyinaoni piwucal menika dipun tangkletaken menika nggih menika nyatakaken bilih Gusti Allah menika badhe nglakokaken setunggaling perkara ingkang sanget ageng. Nggih menika
piyambakipun badhe ngutus anakipun Gusti Yesus. Nah, saderengipun kita ngarah ten intinipun menika, ten pelajaran sekolah sahabat menika enten setunggal ilustrasi nggih menika ngingingi tiyang ingkang asmanipun Denis. Denis menika dados anak angkat. Ya, dados anak angkat setunggaling keluarga. Lan Denis menika benci sangat dumateng rajanipun. Soalipun rikala tiyang sepahipun menika sakit, enten tentara ingkang dipuntutus kalih raja menika supados mendet ya utawi nyulik lah istilahipun, mendet tiyang sepahipun Denis menika dipun beto. Nggih, dipun beto lan akhiripun Denis boten panggih-panggih malih kalih tiyang sepahipun. Istilahipun mungkin nggih sampun sedo napa boten ngertos ingkang dados kedadianipun dumateng tiyang sepahipun, ingkang jelas Denis boten panggih malih. Dados niki boten panggih malih kalih tiyang sepahipun. Dados niki sing ndadekaken Denis menika benci banget. Ya soalnya wis dianggap lah pokoke bapak iki wis gak enek meneh ngoten. Boten ten malih. Nah, dados kathah tiyang ingkang gadahi pangertosan kados Denis menika. Kathahipun kejahatan, kathahipun perkara-perkara sing mengecewakan, kathahipun perkara-perkara ingkang utawi keputusan-keputusan ingkang boten saged kita terima, kita anggap nika kejahatan sedaya lan nyakiti manah utawi atinipun kita menika, dados kita kadang nganggep ya piye to Gusti Allah iki, nek pancen Gusti Allah iku adil, nek pancen Gusti Allah itu gesang, kok aku ngalami kaya mengkene. Nah niku pitaken-pitaken ingkang sanes. Ya kadang nggih boten kadang nggih kula piyambak nggih kadang nggadahi pangertosan kados mekaten. Ngoten. Lah niku wajar mawon ngoten lho. Niku wajar mawon. Nanging ing mriki ing piwucal sekolah sahabat menika Gusti Allah menika nyediakaken sedaya ingkang saged dados solusi saking perkara-perkara kala wau. Nggih, perkara-perkara wau. Nah, perkara ingkang dipun hadepi menika nggih menika perkara ngengingi dosa. Nggih, kejahatan ngengingi dosa ingkang sampun dipun pilih kalih Adam lan Hawa menika lan nggadahi napa akibat ngantos dumateng kita sedaya menika. Soalipun tiyang ingkang dosa menika kedah ngalami kematian, kedah sedo. Nah niki ingkang sipun dados napa nggih beban kalih Gusti Allah piyambak menika. Sehingga kados napa judul sekolah sahabat kita kala wau, napa maneh ingkang saged utawi ingkang saged utawi sing bisa tak lakokake malih. Niku pitakenipun Gusti Allah. Luar biasa, Pak. Niki boten pitakene menungso biasa. Soalipun masalah menika nggih menika masalah dosa. Masalah gesang. Dados iblis menika nuntut lan nyatakaken bilih Gusti Allah menika gak begitu adil. Ya, gak begitu adil. Nanging Gusti Allah nyatakaken.
nyatakaken bilih piyambakipun menika adil. Biar piyambakipun menika nggih menika gesang. Nah, niku dipun paringi ilustrasi, dipun paringi perumpamaan ing piwucal kita menika ingkang dipun serat dumateng buku Injil nggih menika ngingingi perumpamaan utawi ilustrasi menika kebun anggur. Nah, kebun anggur menika enten setunggaling keluarga nggadahi kebun anggur. Nggadahi kebun anggur. Kebun anggur menika dipun serahaken dumateng pegawai-pegawaiipun lan piyambakipun lunga. Nanging pas piyambakipun dugi, nggih, piyambakipun dugi. Nah, niki kula waosaken mawon nggih ten Pewical Sekolah Sahabat ing dinten Selasa menika. Miturut ayat-ayat menika, nggih menika ayat buku Yesaya setunggal ayat 8 lan buku Yeremia kalih ayat 21 tur malih perumpamaan menika kalawau dipun pendet saking buku Yesaya pasal gangsal ayat 1 ngantos sekawan. Nah, ing Sekolah Sahabat kita menika dipun sebataken ngaten. Ing ayat niki Yesaya nyanyikaken nyanyian ngingingi kekasihipun, nggih. Nggih menika kebun anggur. Pemilik kebun anggur nggih menika Gusti Allah piyambak lan kebun anggur menika nglambangaken umatipun Allah, umatipun Gusti Allah. Nanging menika nyatakaken nggih menika nyatakaken piwucal maksudipun karyanipun Gusti Allah ingkang luas ing donya menika. Dados miturut ayat-ayat menika pemilik kebun anggur nggih menika Allah nglakokaken sedaya ingkang dipun perlokaken supados kagem jamin kebun anggur menika saged berkembang malih. Nggih menika saged diperkembang saged luas malih. Kebun anggur sejatinipun ngasilaken buah anggur sing apik. Nanging ingkang dipun hasilaken nggih menika anggur ingkang asem. Nggih, anggur ingkang asem. Lan ing terjemahan sanes dipun terjemahaken nggih menika anggur sing ora ana gunane. Anggur sing ora ana nilene. Nah, pancen bener. Nggih saking basa Ibrani nggih menika dipun terjemahaken nggih menika anggur busuk. Nggih, anggur busuk, anggur sing ora ana gunane. Lah kebun anggur menika ngasilaken kebun anggur ingkang busuk. Ha. Niki menawi kita waos malih piwucal kita menika kebun anggur menika dipun sewakaken. Nggih, dipun sewakaken lan dumateng para penggarap-penggarap. Lan piyambakipun lunga ing negeri ingkang tebih. Nanging nalika kebun anggur pemilik kebun anggur menika ngutus hamba-hambanipun, ngutus nabi-nabi ing ilustrasi menika nggih, ngutus nabi-nabi kagem ngumpulaken hasilipun nggih menika para penggarap mukul lan bunuh, nggih, mukul lan bunuh hamba-hambanipun pemilik kebun anggur. Ya. Dados akhiripun piyambakipun ngutus anake nggih menika Gusti Yesus ingkang ingkang dipun sebat menika ing ayat buku Matius 21 ayatipun 37, anakku sing disegani. Nggih menika Gusti Yesus piyambak. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya menika ingkang luar biasanipun Gusti Allah menika. Apa sing bisa tak lakokake maneh? Apa maneh sing bisa tak lakokake? Dados Gusti Allah menika sakjanipun sampun ngrendahaken
ngrendahaken atine ngalah amarga dosa menika. Supados tujuanipun supados menungso menika ingkang dipun ciptakaken kados citranipun Gusti Allah saged dipun pendet malih. Saged dipun slametaken. Sakjane nek Gusti Allah menika boten sih dumateng kita sedaya, ya wis dibenke ae, dibenke dijarno wae. Adam lan Hawa menika dijarno wae wis ra urus aku. Sakjane nggih saged. Gusti Allah menika ngagemi gadahi sikap mekaten, tapi Gusti Allah mboten mekaten. Istilahipun Gusti Allah mboten masuk akal. Gusti Allah menika tansah maringi sih rahmatipun menika dipun buktekaken dumateng manungsa lan dipun buktekaken dumateng donya sedaya termasuk iblis piyambak supados mangertosi bilih Gusti Allah menika pancen bener-bener tresna dumateng sedaya manungsa lan sedaya pangisine jagat raya menika. Niki sedaya menika buktekaken nggih menika pengutusanipun Gusti Allah ing perumpamaan kebon anggur menika lan akhiripun ngutus anakipun nggih menika Gusti Yesus piyambak. Niki nggih menika buktekaken bilih sedaya menika dipun asihi kalih Gusti Allah. Lan istilahipun di sini pembersihan nama baik. Para bapak lan ibu serta para sedherek sedaya, kula badhe waosaken kutipan ingkang penting ingkang dipun serat ing pelajaran dinten Kemis nggih menika ngengingi pembersihan nama baik Allah. Dipun sebataken mekaten. Bahasa Indonesianipun, pada akhirnya nama Allah dibersihkan dalam segala hal melalui karya Bapa, Anak dan Roh Kudus dalam rencana penebusan. Karena dan kasih Allah yang sempurna diwujudkan tanpa keraguan. Dados akhiripun asmanipun Gusti Allah menika dipun resikaken malih, dipun pulihaken malih ing sedaya hal. Nggih menika melalui penebusan. Penebusan menika ingkang dados korbanipun sinten? Nggih menika Gusti Yesus piyambak. Nggih, Gusti Yesus piyambak. Niki enten kutipan ingkang dados saged panutup kita mekaten. Pada akhirnya nama baik Allah dibersihkan di kayu salib dan melalui keseluruhan rencana penebusan. Dalam penghakiman sebelum kedatangan, nama baik Allah dibersihkan di hadapan alam semesta. Dados melalui pengorbananipun Gusti Yesus, nggih menika rencana keselamatan, rencana penebusan menika ingkang dipun kayu salib menika niku nggih menika caranipun Gusti Allah kagem ngresikake, kagem mulihake nama utawi istilahipun nama baik Allah menika dipun buktekne bilih Gusti Allah menika nggih menika Gusti Allah ingkang asih, Gusti Allah ingkang adil. Dados pitaken menika apa malih sing bisa tak lakokake menika pitaken ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Allah, ingkang dilepun lakokaken kalih Gusti Yesus kagem ngresikake lan mulihake nama baik Gusti Allah piyambak, nggih menika Gusti Allah ingkang asih lan Gusti Allah ingkang adil. Mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya lan piwucal menika saged migunani dumateng kita sami. Monggo kita sami-sami ndedonga. Matur Gusti, paduka sampun mimpin kawula rikala kawula nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Sedaya menika kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus ingkang dados
juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Amin. Mekaten para sedherek sedaya piwucal kita ing wedal menika lan sugeng pinanggih malih ing wedal saklajengipun. Matur nuwun.